lemah marido nalikane loro sapa Al Hasan wal Husain. Irtama moko susah sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Putu kesayangane kan Hasan Husain loro. Mungkin biyen aku loro tipes sing akeh no. Kanjeng Nabi susah putune sing disayangi karo karone loro. Wahyu yang moga dan pari wahyu sopo ilai kanya nabi le wahyu toko ngersane Allah anikro ansak temening kelakuan ikro mojo siro surotane surat lafa akang rano fae fa toko fana unci loko via in dalam surat wacak no surat singka ono fae surat apa enggak ono fae dilei ternyata lah ngeledak gampang. Soalnya fa innal fa saat temen fa ik minat tafa'ul setengah saya arep-arep ketularan tafa'ul arep-arep ketularan gara nular-nulari fa tafa'ul sindirane takrok moco siro ha ing surat dibaca ala inak ini ngatasi wadah fiik dalam inak ma'un utai banyu wadon o gelas ono banyune ping piro patang puluh marut patang puluh ambalan wangsilan masuo siro biha kelawan mak ya yadahi ing tangan lorone ya ono rujue Hasan Husain malah rujuk taruh Hasan Husain wari jelas sike lorone Hasan Husain warok sihilan sirai Hasan Husain wajilan raine Hasan Husain wasair badani sekapi awai Hasan Husain wa inna Allah saat temennya Allah yuswi yu bakal marasakan Allah yi Hasan Husain mingkuli alami songgo sekapi penyakit besi caranya dukun yo titeni. Surat gak ono fae surat Fatihah gak ono fae ontelah gak ono ta fae gak ono saman mek banyu wadai botol aqua banyune waca ono Fatihah ping 41 sepulno ben waladolin sepulno ben waladolin pun 40 ditutup wenakno bocah sing lara kon ngombe sebagian ngusapno raine tangane sikile usap-usap nawa engko lak waras penyakite wis gampang ya ini gawe dhewe nek ana kancane lara gekno mung gak iso apa yang tugas gawe mingkuli alamin termasuk gudik-gudik lanang-lanang nek usah gudik temen-temen gekno iku bahkan gudik gak diwacana banyu malah nok lawa kletik kletik sing asih kon usap-usap nok lawa kletik emang. Wakola ba'dul ulama ngediko sapa setengah yang kiai. Ibu Kanjeng Nabi sing ngediko arep mau. Manutane sapane wong kata panulis man al-Fatihah yang Fatihah. Fatihah ditulis. Nisa itu nek kertas. Iku nisa tulisane iku tulisan asli. Pedot-pedot. Dadi ba sin mim alif lam lam nah, bismillah. Lanik kaman bolong kudu dibolong ya mem kudu bolong gak ditulis ngono putune pedot-pedot sak huruf nulis e Fatihah ditulis fi ina in nadhifin ning dalam wadah kang bersih nok piring nek kene nok kene nulis nok kertas wa maha bimain lan busek sapa man ha ing Fatihah bimain kelawan banyu nek nok kertas dikum Fatihah ditulis nok kertas, kertas dikum banyu. Wasaribalan ngombe bu ing mak ayu mari ini sama dindine wong loro. Mari ku diombek no wong loro-loro diombek niki diombek banyu nih. Sing nok kum-kumane tulisan Fatihah mau. Hasilnya safa muka paring waras bu ing marit sapa Allah. Makulak lo waras penyakite. Wis iki tok ge nyuwuk ge ndukun wis cukup ya. Mulai ndukun silo tapi ngono aja nganti dipangan duwit kualat sampean.
duwe iki mbangun langgare, mbangun masjid, mbangun madrasah, salam tempel kok dipangan sing ngulangi sapa. Gak suwe ngeblak kabeh kene. Akeh do mati, do mati. Mati nom gara-gara mangan salam tempel. Nah, aku niteni lah sak pirang-pirang. Diteni ku. Terusé wa manutane sampane wong kasuro. Iku akeh pun nisyanu lalinane man. Sing lalinane iki. Bolak-balik ngaji lali gak iso-iso sampai tua. Carane kaya apa? Maka tampalan nulis mandah ing Fatihah fi ina ini dalam wadah zujajen toko beling toko ditulis nak ngene piring Fatihah mau utawa tulis nak kertas dikum nak wadah toko beling nak gelas tapi wadah tadi gak tadi perkara lho. Wa mahalan busek sapa mandah ing Fatihah wa syaribalan ngombe man min dosa ngemak zalam kok ilang apa disan lalinan man sing lalinan nulis Fatihah nok kertas yo kena dikum nok gelas diumbah-umbe utawa ditulis nok piring dibusek banyune diumbe sing ladinan niku mondok ga iso-iso iki ditulis diumbe engko cek lho malah ilingan apal alpiah sana mana-mana piyen alpiah senengane kadung dadi kebiasaan. Waman tanya sahabat ni aksaro ngake roman ming kiro atia so ngomoco Fatihah. Toharo moko bersih kal buah pak ati neman. Buah pak ati nu lanciruan neman. Minjami ilhawaji songos kaping piro piro gangguan gangguan anak falsani akang bongso jiwa bongso nafsu. Wal waridat lan piro-piro podoe maknane gangguan kang tumeka asyaitonnya kang bongso setan. Fatihah iku apa jere niati yo Fatihatul Kitab lima kuriatlah. Fatihah diwaca kanggo ngilangi gangguan-gangguan pikiran bingung sak piturute paling cepet. Nah pusate Fatihah nalikane maca wa iya kanastain sing mantep dateng jenengan Gusti kula nyuwun pitulung. Nisa sampe mulai iya kanak butut. Wa iya kanasta pusat no konsentrasi. Iya kanak butut dateng panjenengan kula ngaturaken sembah pangabekti. Wa iya kanastain dateng panjenengan njaluk tulung. Wis sing kena perkara apa-apa sembarang kalir Fatihah wis diwaca. Bayang-bayang no khususnya nalikane tengah wengi njaluk ciklis pinter njaluk ci apa sampai tute bahkan ditambahi donga ya kenek ben wala dolin Gusti saman paringa muko-muko laris dagangan kula maca Fatihah maneh ben wala dolin donga ya Allah muko-muko bahasa Arab nek iso gak iso bahasa Jawa. Iku lagunane Fatihah pirang-pirang nok kene mau. Diterusin. Wa mang kata ba utahe sapane wong. Iku kata ba nulis mandhake Fatihah ditulis, dadi ana sing ditulis, ana sing diwaca. Donga iku kena ditulis, kena diwaca, sampeyan Gusti Allah ngerti kok. Fi jami zujajin ing dalam wadah toko koco. Wa mahalan busek manha ing Fatihah biduhnin kelawan lengolong kletik biasanya. Bili salin holisin kelawan ati kang murni kang ikhlas. Lisan bimakna ati ya. Ati kang ikhlas. Wadah bi wadah ngelengani sama man bi kelawan dunin irkon nisa ing piro-piro maknum murad ya
lorone wong wedok-wedok. Biasa kena penyakit khusus nek kapan haid gak mampet-mampet. Wawat azhur lan loro geger apa rematik. Zala mungko ilang apa irkun nisa mau andu songoman. Wes kena Fatihah ditulis ono ing piring, mari dibusek nganggo lengok letik. Sing ikhlas macane. Mari kula lengok letik usapno nek penyakit cah wedok-wedok kena rematik, kena lara apa. Rasa murat ngelak diparingi waras. Lengok letik mau diusap-usapno. Wayan faklan migunani apa duh nenmu lengo mau winarihi sanga masuk angin, kena masuk angin biasa weteng mbuk-mbuk. Wis nggekno ae nanti usapno wetenge. Jika mbak-mbuk. Wal valid ron stroke, stroke sing jare dokter gak ono obate. Kok nak lengo. Nek iso tulis nok kertas dileno retik. Diusap-usapno. Lama kelati ini lorok setruk man. Waku lima roti sekapeng lorok yang abisin kang garing aurat bintu kang teles lorok kakean darah utawa lorok kurang darah wiki ubate kape penyakit mau. Wa man kataba wa billahi taufik wal hidayah waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.